Tikupen kaya aku mau lho tikupen bicarane. Sapa iki? Sapa iki? Ranu. Wos sing tuwek dhewe iki nyekel ya. Pojok dhewe lho, Dik. Nyapa? Sing cuma Dik carane. Ya salah ya kowe kok iso. Bos. Dangu mboten kepanggih. Nggih. Dados wonten lepat kula ngaturaken sedaya kelepatan kula, Bos. Sapa teh iki? Sapa iki? Iki mesti ana anu jalur lah. Sing dhisik sapa teh? Sing banter sapa teh? Pak Minto aja ngono, Pak Minto aja ngono. Pak Minto suwi-suwi tak tikuk. Pak Minto elek, Pak Minto gedhi. Pak Minto gampang lempo. Pak Minto gampang lempo karo bojone mendina kalah. Lah nyepelekne we berarti ngino we ngenyek we sampean dinyek dalem penghinaan pelecehan kowe. Aku lek karo bojoku pancen gampang kalah ning lek karo bojomu kira-kira gampang menang. Pak Minto elek. Minto gampang kalah. Lha ki roh Badumu apa? Lah aku roh dhewe ning omahe. Nyapa? Pak Minto Sore-sore bar magrib aku ape dolan rono. celononan jin. Lah kok Pak Minto celonan jaketan aku dadi Bu Minto. Kok meneh awakmu dadi Bu Minto? Heeh. Celonan jin iki Bu Minto ketoke turu, Dek. Lingak-linguk sik modele. Bojoku turu njajal tak golek liyane ngono rek. Wis mlaku, Dek. Macak. Ayo Arnenti. Ora, Dek. Masa ngantek kaya ngono. Nenek apa? Oh, panjenengane wonge gedhe dhuwur gagah. Ngasta punjering desa sebagai seorang kepala desa. Isih ngasta dalang kok iso wedi padakne kowe ae. Lah ning jaba kepala desa lan ning jero. Ning omah wedi nek karo bojone iki. Mayuda. Dalam Jujur. Nggih. Wong nang donya iki renek sing tak wedeni, sing tak wedeni mek bojoku tok. Diomong. Alah, nek ngoten ya padha karo aku. Lah. Padha ngremene kancah. Lah kowe wani. Lha lek karo bojoku mbok kon rene, Dik. Wong wedok iki ukurane apa? Sementing enek dhuwit manut, Dik. Wong wedok mbok goleki kene dhuwit bathuke tuk tuk tuk. Apa to, Mas? Apa to? Kuwi tenan. Dadi wong wedok bojomu wedine karo dhuwit. Dhuwit kalah jane bojo kabeh wong wedok. Lah ya raine bathuke kaya celengan. Lho rane ngono lho ki kenyataan lho Dik tak omong niki. Lah tapi ngono kuwi padha karo nglecehne wong wedok sakmene mbane wong wedok itu ibu-ibu sakmene mbane kowe engko medun iso diremet kowe engko. Kok iso ngelokne wong wedok iki dhuwit iki lho. Jajal awakmu jajal. Apa? Mari nyambut gawe teko kene terus mulih ning Ngawi nompone. Ya. Terus cethuk bojomu. Meneng ae ramboke Dik. Modot lambene tak omongi. Wong wedok iki Tapi sing penting kasih sayang. Alah mboke kasih sayang tok bosok bojomu. Mbadok apa keluargamu? Ngeten iki Bu anu bencange Pak Minto. Nggih. Sing kula gak senengi Mas Percil ya manggonmu ning kene iki Dik Percil. Lah nyapa ta? Harga diriku sebagai dagelan soleh jatuh. Nyapa kok dagelan waleh barang iki lho nyapa? Tegese aku ki mewakili dagelan religius. Dagelan pondok, aku malu izin sebagai kancamu. Di atas panggung Dik Percil, jangan sekali-kali kamu bicara masalah duit. Ruang kupingmu. Iya Mas purane ngono lho. Rupamu mingkup. Dandanane angel. Di atas panggung kita ini sebagai seorang seniman sangat fatal Dik Percil kalau bicara duit. Itu
itu rungokno kupingmu. Nawa itu bismillahirrahmanirrahim dari rumah awake dhewe silaturahmi, golek seduluran, golek kekancan, tidak semata-mata golek duit, Cil. Rungokno kupingmu. Aja kupingmu gobokmu ngono lho. Gobakmu ku lho, Cil. Bocah kandhani, jangan sekali-sekali kamu bicara golek duit. Nawa itu silaturahmi, ngeraket ning pas seduluran, golek dulur. Ya kowe milih endi ta? Duit. Ngomong metenteng rene dhuwit. Kowe numpak Tapi wingi tak seneni ya wedi lho. Lho rumahku ya kowe tenanan kok. Wingi tak seneni kan masa wedi tenan. Ya wedi tenan jar kula awakmu ngomongi tenan ngono. Lah aku dhewe ya wedi lho, Dek. Rumangsaku. Terus dadi sampean sowan niki semata-mata golek dulur mboten golek dhuwit lho Mas Yuda nggih. Anu nggih. Duwe. Dulur mendina mbadhok dulur apa iso? Ya dulur ya duit ngono lho. Alah ya dhuwit sik betul dulur. Sosok dulur karo dulur apa karo dhuwit rakor saiki kok. Sik. Njaba Nggih. utusaning jero. Lair utusaning batin. Batin nggih. Sampeyan dawuh rene semata-mata mung golek dulur ora golek dhuwit. Dadi sesuk ora usah dibayar. Lah bosok kowe. Sapa? Kowe bosok. Aku nek dhuwit terus aku akan mau. Aku Mas Badil, ora bosok. sampean karo aku rene pancen sengaja golek dhuwit ya. Dhuwit, masuk. Dhuwit, heeh. Ra Dene kono ora masalah. golek dhuwit ben meringis. Ra masalah aku ora sesuk ora dibayar apa-apa. Aku golek dulur. Aku arep nang kene keluargaku tak deleh kene nek 20 tahun pokoke. Lah kowe Ben dingoni karo sing di omah ben. Salahe ra diopayok. lho. Lah kowe kok malah nesu karo aku lho. Lho salahe bayar rono lho. Wong kene iki wong darah kene iki aja sok ning kene dik ngene gampang luwe. Lah kok iso gampang luwe lho. Lah awakmu mangan ning kono terus mlakumu terus munggah ngene ora ya sesuk gampang luwe terus mudhomu juluk. Ya kan daerah kene iki daerah naik, daerah pegunungan. Tunggale niki ibune Pak Mintoy. Bu Minto? Bu Minto lak Bu mlaku. Srini Sudarsono. Bu Srini. Roh kowe lak mlaku. Lakune piye? Lho paling wong wedok mlaku ya biasa ngene kan gantes kita. Duduk, Dek. Lah mlakune kowe lak piye? tau rono kowe. Bu Minto mlakune piye? Pamane iki ngempet tas ngene ya. Arep budal ning PKK ning kelurahan. Terus celuk Lakune. Buat badhe tindak pundi? badhe mriko lho Mas. Sik. Kok mlakune ngono ki sebabe apa? Apa? Kok Kok iso sebabe? Bu Minto mlakune ngono lho kok. Mempercantik diri. Dadi wong iki ben menarik ngewasi terus bojomu ketokan sisih esuk mlakumu lek ngene kowe. Lah iki wong dadi madepe ning bojomu. Bojoku sikile dikethak sisih. Marot tuamu lho sikile ketoken kabeh. Ora kowe karo rumahku. Wong saiki wong wedok ki apa to intine? Ben didelok wong akeh iki piye. Daya tarike seorang perempuan itu gimana? Ya perhiasan to paling tidak hiasan, bedak, lipstick. Dah. Ora roh kowe basa-basa anu lipstick. Ya roh aku roh. Ora roh. Roh aku Iki roh. bahasa makeup. Make up ora make up ya ora enek kowe. Nah, tapi kan tulisannya makeup. Ya tapi ngono kuwi wong wedoke keadaane ya semacam seperti itu. Bedak, lipstick, Loh. pensil alis, shadow. Perlu Dek. Marot waku ndek inginane jagong mantene nganggo apa ki idep pasangan. Terus Bingung renek lem lah kok nganggo Alteco. enggak. Ayo pe. Bareng dikelentek lah kok matane kowe tut abah. Ngawur kowe rumah saku. Wilujeng dalu boleh buat niki wong ten Iya, daleme. dalu Mas Parjo. Guyon pari kena. Guyon pari kena. Wonten dalemipun Bapak Oke. Eko Priyono. digaring Alias Brayut. Mas Broyot. Broyot. Broyot napa Brayut? Brayut. Tulisannya Broyot nih. Iya. Anu Sarimbet Ibu Asmia. Asmi ayah. Gila. Asmi Ayah. Asmi Ayah. Duka Kampung Tengah Maron Tengah Kadengahan. apa pinggir niki pinggir. Jangkrik iki tengah dalan goblok tak tuwapuk lambemu tenan kowe malan. Iki kitanan nggih, Bos. Ya. Mas Yongki Eka Saputra. Iki lho. Roh ora we. Dukuh Kampung Tengah desa iki lho desa sing paling adil. Nyapa ta? Diparo kok maron kok. Ngawur iki. Iki mbiyen iki tunggalane Desa Rawon Kecamatan Soto iki daerah kene iki. Ngawur iki Desa Maron Kecamatan Kekep Iya. Kabupaten Dandang Cubluk.
Ningkat Tembangan Blitar ditungane Dik iki kitanan sunatan. Kitanan didongane muga-muga dados putra ingkang saleh migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Amin. Sageta mikul dhuwur mendem jero asmane wong sepuh. Taruna ngungkuli bapa sageta mrada asmanipun tiyang sepuh kekalih menika ingkang dipun kudang. Ya ta Dik Cil. Iyalah. Kuwi kekudangane wong tuwa kaya ngono marang putra. Nggih. Didomo-domo besok dewasane bisa nyuwargake wong tuwa. Wong tuwa, Iku Dik Cil. bebungah sing tanpa upama. Dadi nek mengulang anak, piye carane disekolahke, dididik dewasane ben beneh karo wong tuwa ning babakan pesrawungan apa wae. Digula wentah putra supaya pinter, dikembangke bakate. Contoh kaya putrane Pak Minto sing kelas 2 SD pinter ndalang, disengkuyung karo bapak ibuke ditukokne gamelan dipundhutke wayang. Aku semono uga. Aku seniman seorang pelawak, anakku tak warai campur sari paling tidak tak tukokno drum karo gitar. Kowe dagelan anakmu mbok tukokno apa? Kotanji. Bocah iki kok dagelan kok mesti putanji lho omonganmu. Nyapa kowe iki nyapa kowe. Ya dijumbuhne to nek bapak iki pelawak paling tidak anake copet ngono lho. Kowe rumangsaku ya wis tak tukokne ora kaya anakmu apa direken aku terus kudune pamer. Ya Tak tukokne bonang sitok cukup bakul es saiki Dik. Ramene rame-ram kowe. Rumangsaku iki Mas Yoki Eka Saputra iki lak mundungane mau piye? Dadi putra sing saleh migunani tumrap nusa bangsa lan agama mikul dhuwur mendem jero wong tuwa. Terus bisa taruna ngungkuli bapa, mrada asmane wong sepuh. Mbok dadi bocah sing piguna. Iki lho nyapa kok sodok delosor engko. wis tak dongakne Mas. Rupane kaya kijing. Rupamu kok genset ngelokne kancane tak tapuk lambemu. Ngelokne apa? Rupamu kaya apa? Rupane lho kaya diesel putu. Wo repot kusuk bajul iki angel omong-omongane kowe. Arane apa? Arane apa? Balenono. Bajul. Ndagel ya ndagel tapi tata krama kudu digawa. Ya sepurane bajul rumangsamu. Potonganmu kaya luwak. Luwak. Luwak iki padane wong rupane luwake ra karo-karuan, Lambine engko urung lunas. Alah ben tak wek-wek pokoke bengi iki karepmu. Kok ngomongne luwak lho. Karepku iki guyon lho Dik. Rupamu kaya kirik. Apa? Kowe rene iki kon menehi hiburan ora kon padu. Lha iki ngelokne bak. Wong iki sing duwe tata krama ndek unggah-ungguh iki dipirsani wong akeh, dipirsani Bryagung, sing do rawuh rene. Ha kok rene padu nek ndelok wong padu rasa ngundang kowe. Hasilnya kalau kalian percel napa cocok? Kalau niki grup-grupan. Pakai grupku gak entuk melok grupe percel, grupe percel ora grupku. Wis ta pokoke. Iya tenan, Dik. Kamu budale rene bareng apa dhewe-dhewe? Wah, boten bareng. Kula karo percel napa tau omong-omongan napa tau loroan. Ora tau aku loroan karo percel, sudi meneh loroan. Ya Cil ya. Iya. Nah, apa? Jadi selawase padu terus. Padu. Ora pernah akur. Ora tau aku ora tau omong-omongan. Belas pisane ora tau Rene omong-omongan. budal yo dhewe-dhewe. Dewe-dewe. Ya Cil ya. Iya. Alah. Grupmu aja melok grupku. Grupku ya aja nganti melok grupmu. Alah, iso udunen kabeh sak grupku. Dadi selawase padu ora tau akur. Mboten tau akur. Awor-awor ki lek nang panggung tok. Awor-awor teng panggung ngeten iki mboten loroan, ya Cil ya. Iya ya. Nyatu gendeng kabeh tibake cah loro iki. Salahe nggawa wong gendeng rene. Ngerti? Sing salah dudu aku. Sing salah sinten? Sing di omah kon ngundang wong gendeng. Loh, Berarti ngelokne sing di omah. heeh. Ora ngelokke. Iki aku didhawuhi karo Pak Eko Priyono undangan wong gendeng loro percil karo Yuda. Loh, maksudnya piye to, Bos? Maksudnya sampeyan piye lho? Wong aku wong gendeng iki sing iso ngopeni wong gendeng alias wong gendeng terus ya. Iya ta. Berarti termasuk sampeyan ya gendeng berarti sampeyan. Loh, aku ora gendeng ning aku diperintah karo Pak Eko Priyono kon nimbali sampean kon tekan kene. Gandeng kowe dianggep wong gendeng kon hibur karo wong maron kene. Loh, Berarti wong maron sakmene mbiyane iki ya apik kabeh. ora gendeng kabeh ta, Pak? Ora apik kabeh lho. Ngawur rumangsaku. Gara-gara percil gula kula kali percil. Aku wis ora laro-loroan karo Mas Yuda. Mboten pokoke. Pirang-pirang dina Bos wisan Bos. Iki kitanan yongki. Wis, lek pancen sampean penggayane padu saiki dihibur. Nggih. Dihibur dhisik. Napa Iki lho? pundutan saka Kang Mengku Gati Pak Eko Priyono. Moh,
Sugeng dalu Ki Dalang Minto Darsono nyuwun gending bajing loncat Grajakan Banyuwangi lan fragmen ketoprak Sri Tanjung Lusi Brahman saking keluarga besar anak cucu almarhumah Mbok Tarmi Mandor KP Tengah Kampung Tengah Maron. Oh nggih. Ki ya sih aku keluarga Bapak Brayut. Sugeng dalu Pak Minto Darsono nyuwun gending istimewa. Apa to, Keh? Ingkang angka kalih lungset Caping Gunung dipun garap jengleng kagem Bapak Suwandi sekeluarga lan Mbah Juni ugi sekeluarga saking Banjarjo saking Mas Budi kentang kantong saking Kesamben Blitar. Kantong yo kentang. Maksudnya kentangnya diadai kantong. Kantong ngono. Kantonge mluwek kentange metu. Kantongnya kentangnya gilap. Nyuwun gending Serongat Badar Bambang Cakil entit kalian wah iki fragmen tok pokoke. Karo Sarip Tambak Yoso. Matur sembah nuwun saking Sohibul Hajat. Ora gelem nanggap lodruk. Ya disepoti Mas, kaya ngapa Mbak Lucy dhisik ben jumeneng. Kaya ngapa Banyuwangen diaturke. Iki gandeng dagelane loro wedokane mek sitok iki kudu padha. Maksudnya pripun? Di anu disigar Mbak Lucy. Wah, kok disigar cara pilih-pilih nek disigar pilih Aku milih sing isor. aku sing dhuwur. Wah, menang isor, Dik. Lah menak dhuwur no. Ngisor enak adahe kinang kok. Oh iya dhuwur mbadok tok ya, Dik ya. Apa disigar tengah, Dik? Ngene, red ngene. Lah, iki malah ra kenek. Ya ora entuk opo-opo kabeh. Mangsaku. Ya sih ora ketemu karo mbakne mbok ya saling ngono piye sungkem ngono karo wong tuwa. Lho, wong tuwa lho. Iki wong tuwa, Dik, sabarekane karek iki tok. Ngene. Ngene. Iya. Teko Sambira, Mang. Karo sapa? Mas Yuda, Dalam. sampean rasa kecewa tak goleke gandingan. Napa Loh, enten? jangan golekne. Kula kalih niki mawon. Bene percaya para Lucy ya ben. Nggih, nggih keresan. Mbak Ana Sini jumeneng. Mbak Ana. Mboten. Iya, dadi pomone pirang-pirang dina kae dhewe ra ketemu. Nah, tak jecek kowe. Sama. Aja nemen-nemen bar suntik wingke. Aku Mas Yuda, Dalam. sampean rasa Mary tak goleke iki lho. Gawanan Mbak Ana, gawanan. Nggih, Mbak Ana. Aku sayang sama kamu, Bebeb. Beberapa hari ini aku, loh, apik kuwi kita Matane. Iki ngono ujubku. Ujub. Sae. Bojomu masa gede ra apa-apa nek tanggomu ayu. Alah Mas, ayu kero Mas. Lho. Ora nang ngono kok. Mana kaya codot doyan Mas. Lah iya. Anu gak apa-apa codot-codot. Ijol, Dek, tak. Ayo lekas oyeng. Ra iso iki. Dek, ayo kita jalan-jalan ke luar negeri. Duh, aku gegeden ngomong ae wae. Kita nanti tidur di hotel berbintang 5 ya. Naik apa? Napa? Negeri diengkolmu iki. Apa duwe lho. Nuan negeri apa gelem ning Amerika Serengat kono lho, cedak kono lho. Lah kowe gelem. Kita nanti tidurnya di hotel berbintang 5 yang AC-nya antles, adem, kasurnya empuk, giur-giur, sejuk. Wele turu neng ndi le. Gila, Dek, aku, Dek. Ndang to. Anu gelem ning gubuk. Jenenge gubuk asmara. Nggak bisa romantis kayaknya. Kita nanti makannya di restoran. Nanti aku makan hamburger. Hamburger kamu pizza ya. Pizza minumnya kita enjus. Kita berdua enjus-enjusan ya.
anu tempe benguk. Habis itu nanti kita ke pantai, kalau tidak salah kita ke pantai Bali ya, ke Sanur, kita bertelanjang bulat. Wow. Masuk. Lagi bojoku mbak tak antemi kok duwe bojo dhewe no duwe bojo dhewe. Lah lak ngono dibuka api lah iki tempe cetot no, Dik. Iki tak buka api Dek, kono dibuka kaya gua Selarong. Wah, apa ra. Gitar Spanyol apa madeparan to? Delok kaya blabak iki lho. Awake dhewe Sini kita sendiri di. Oh, alah kali aku. bocah wis duwe semene gedene kok sayang kita berdua saja ya. Iya, Jah. Wong edan, aku karo ki kelempoken. Yo, tembangnya diaturke Grajakan Banyuwangi. Siap. Tanpa bawa Mas Percil, langsung Nggih, wae. Langsung diaturke. Gentosan iki berarti. Yo ye. Ya, ya. Yo ye.
luar biasa. Wah, Nggih. anggere wis cara Banyuwangen, Mbak Lucy, Mas Percil, Mbak Ana, Mas Yuda. Pun horeg niku pokoknya. Horeg. Horeg pun. Kula Mbak Lucy niku napa-napa mboten nolak. Mboten nolak. Jak piye mesti gelem. Dados Jarike klebon coro lho, Dik. Nah. sing ngene. Sing biasa. Nggih. Mangga sampun diaturaken menika gerajakan Banyuwangi. Wetanan sampun Mbak Lucy ben istirahat dhisik. Monggo istirahat. Ana pundutan fragmen iki ana dapukane dhewe-dhewe Mas Yuda, Mas Percil. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur Kiminto Darsana ing sasana pagelaran. Kula nyuwun gending kepelut bablasaken kedanan ugi sesideman. Gending katur dumateng sedaya kanca-kanca saking Plosoarang ingkang sami nderek mirsani kanthi atur sugeng midhangetaken mugi ndadosaken syukur ing panggalih. Matur suwun saking kula Bapak Santo Plosoarang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Iki penggemar wayang kulit Mas Percil, Mas Yuda. Nggih. Sing saka tlatah Wates Kediri. Wah, tebih ngelerek. Assalamualaikum saking kula Pak Mujianto bakul wayang Jambu Wates Kediri badhe nyuwun lelagon podang kuning. Siap. Kagem bocangik sak rombongan mugi-mugi tansah kuncara hanjayeng bawana. Amin. Angsalipun nyambut damel ya. Mugi tinebihna rubeda nderek ing sambikala matur suwun Bapak Mujianto. Iki anak lanang sing sangka Midodaren ya keparang nyusul rene. Iki Mas Yanto Midodaren ngersake tembang suket teki. Kanca-kanca kawedusan nggih dugi mriki. Kawedusan nggih. Sinten Mas? Mas sinten nek mboten saran Mas Totok ya Dik ya. Mas Totok kali Mas Dar, Mas Gimun, Salim, Mas Gimun nggih komplit. Disepati Mas Percil kaya ngapa? Siap. Mbak Punjung diaturi jumeneng. Yo. Dalu Mbak Punjung cantiknya Indonesia. Lujeng dalu bali Bu Bucange. Black Sweet jan manis tenan bocah iki. Black Sweet. Rong bengi ngondel ora melu kene. Niki temputi-pundi kalau enten tenaga dibutuhne wong Dik iki. Wong iki kaya ngene iki. Kula kan geleman. Lalu sapa-sapa gelem. Seseger Dik tak jiecek tenan wong melok ngono tok kaya ora entuk tak kandhane gimun lho. Kita mau dar. Bodo kangen karo aku. Ya kangen no. Kangen sama hitamnya Kota Blitar. Hitam walaupun hitam tapi kalau wajahnya dibedai kelihatan kelawu Dek. Enggak loh, ini manis-manisnya wong ya kayak ngene lho Dek. Ini manis-manisnya hitam kereta api. Biar hitam banyak yang menanti. Sopo Mbak Punjung. Dalem. Jenengan iki umpama pilih-pilihan antara Mas Yuda karo Mas Percil iki pilih endi coba? Alah, ya tetep milih aku to kok iso. Ya keadaan genah. Om cakep kene. Ya paling tidak aku ya wis terbukti kucingku neng omah ya telu rembesen. Ayo. Jong milih wae. Kula bingung kok. Kok bingung? Ayo Lah mempunyai kelebihan masing-masing. Kelebihane ning endi? Lek Mas Percil niki irunge mekrok. Lah. Angkrek tenan. Sinden tak lemayu-ayu ngelem aku mekrok iku. Lha pancen iki kabeh-kabeh iki fakta lho, Dak awakmu ya aja nesu aja lara ati. Kelebihane Mas Yuda? Aku mesti ganteng mesti matur nuwun lho ya, matur nuwun. Urung. Lek Mas Yuda napa nggih niki kelebihane? Biasa lho, biasa ora apa. Oh iya, raine sak lapangan. Wah,
Aku sik penak dirung ning mbane diraek-raekne we. Gosok we. Raimu dodo. Raiku, jare raiku salah pangan. Iya. Sombe nek bal-balan kancamu kon nang raiku. Ya Omonganmu. ora oleh nesu. Wonge kelebihane. Ora nesu piye wae rai kok. Jare kaya lapangan lho, Dik. Terus bali sapira? Ora ning ngono. Lir rumpamane, Dik. Asu lilir akeh tumane. Ya untalen. Suruh blekitu. Asu turu dibleki watu, ngono lho, Dik. Iki lho. Iki cantik. sinden-sinden iki gandeng raine Yuda kaya lapangan, sesuk-esuk lek nguyuh ning raine Yuda. Bayu. Mboten masalah pokoke sinden nguyuh ning raiku pokok aja sitok Dik iki lho, Dik. Sing ndi to? Powesing pal. Sing ndi? Aja. Oh, yuten cek kene. Ya Mas, ya Mas. Pok bendinoe pangane lamtara. Lupute kuwi pete, Dik. Ya masuk keteki diaturke Mbak Siap, Kunjung siap, sing kepareng Mbak aturke Kunjung, dados. Mbak Yo. Kunjung. Asik. Masih bersama Sekar Gadung. Untuk cantiknya Indonesia. Hey. Aku tak singalah di ondo timbang loro ati Hey, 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 hey. la oya wong kowe wis lali ora
Ayo tak. Wes, ha. Ayo tak dusi sik, ayo. Angel Dik, omongane angel kuwi. Asline pancen kesetrum. Nggih. Nggih, kesetrum. Tenan no. Lek ku matur ngarep ki bener pancen cah Nggih. iki gendeng tenan pancen. Gendeng jare. Bene penting ngene. Ha. Wis ora enek. Mulai enek kendang tak tong din tak tok. Dang. Lah kek kuwi. Iya. Heeh. Pokoke napa-napa lagu lak dikek kuwi aku mesti ngene, Dik. Iya. Ngono. Lah iya. Monggo. Iki mau suketeki sing ngaturke. Sampun diaturaken Mbak Mbak Ujung. Bunjung, Mbak Bunjung. Bunjung. Black Nah. sweetnya Indonesia. Nggih. Nah, disepoti Mbak Lilis dadi Wah. jumeneng. Siap, Yo, siap. kaya ngapa? Sekar gado. Sayang. Semangat. Kelewatan Lah iki lho sikap. genah apik Saya. resik iki, Dik. Wis iki jan tenan. Ini adalah ibarat makanan 4 sehat 5 sempurna bergizi langsung lep. Iki nyacat kualat. Maido plonga-plongo. Wis tenan nek karo iki dan wong resik gek teko ngompol ngene. Delokan to. Iki gaene saka apa tadi kok empuk nih. Apa bikang kok empuk? Datang maju. Saya maju ya saya. Namanya siapa Namanya sih? si Siapa sih? siapa sih? Tak tua Aku lambim lho. Sopo sih? Wis sik aku sik. Wis aku sih. Ya, Sang. Iki Nama- sapa? Namanya dene Tak tua kok tenan lho doke bareng-bareng kancane. sing barengi kowe lho aku iki pengen ngomong kowe. Salah sita meneng. Loh, piye to? Sapa sing nekoki aku? Celi lawas bareng. Lamis. Namanya sinten, Mbak? Kula endang Mas Percil masuk pangkling kali kula endang. Endang saking pundi, Mbak? Endang saking mriki mawon lho Mas Percil masuk pangkling to kali kula. Mas Percil niku bocah kok gantenge kaya ngono aku sayang banget lho karo Mas Percil. Kula sayang banget karo Mas Percil. Mas Percil niku wonge manis, wonge cakep. Aku pengen deh menjadi istrimu Mas Percil. Oh, suarane kok banci sih. Gini lho Mbak Dek, Lilis, silahkan. nggih. Jawab, Mbak Lilis. Lilis. Mbak Lilis. Asli saking Lilis. pundi, Mbak? Tulung Agung. Tesik, Oh. tesik senggel nggih. Tesik nggih lak teng mriki nggih. Nggih. Senggel, tapi kalau ini ngedibel ini. Kamu kabel. Kaya Cah kabel. ayu kaya ngene menik-menik. Menik-menik, cakep-cakep kayak anggur. Anggur. Sopo to sing ora seneng karo kaya ngene iki? Ya jelas to dasar wonge ayu, ijik enom suarane apik. Hmm. Degane kambil ijo, Bejane sapa sing duwe bojo? degane kambil gading. Bejane sapa sing iso nyanding? Bebasan pring kuning mangklung nang pinggir kali sapa wonge ra pengen ngetok. Lencir kuning merati sapa wong sing ra pengen melok? Betul Dek Cil. Masuk Dik to. Kok kompak kemen to? Karo mangsa aku jan Niki karo daturi wong napa? wedok. Daturi napa niki sing menik-menik? Daturi niki? Ya nembang to ya mosok. Lah teh nembang napa kalih kula kesengsem kalih kula napa pripun to Mas? Kesengsem. Ora ya seneng dah aku iki bendina dikedani wong wedok-wedok lho jane. Lah, masa to Mas? Eh. Berarti sindir-sindir ya edan Wong wedok Percil angger medun panggung, wong wedok kabeh nguber. Ngapa Mas? Dompete dicolong. Wapuk lambemu tenan kowe. Niki daturi nembang napa? Ngelali. Wah, Oh, Wow. lali. Dek lagi kalau enek ngene ha tak marahi. Piye to anu gak anu piye? Alah lah wis pokoke lak kono. Pas den tak tetu. Tulen, Tang. jal. Jang, terus nadamu iki lho. Pas to. Jangkrik nadane pas no. Lah iki wis pas Coba lho deh. kupingmu lho. Bengi iki ison ngengeti riko hang wis ngelali ketak tuk detak tuk dentak tuk dang tung tung nadane piye to bocah iki kocok kowe iki Nadamu kurang pas lho Wis pas Mas. ya Mas wis Percil, pas. Mas Percil. Jadi. napa Dicontoni sing Pak nadane sing pas Nah, coba. nah, nadane iki lho, nadane wis wedok. pas wis pas. Jajal. Kupingmu lho sing nah beng ayo langsung mlaku dentak tuk Bengi iki ison ngengeti riko hang wis ngelali
piye to? Hei. Nadane iki lho. Apa Hae. Uangnya lho bos, domongi bos. Angel piye ta wis bener lho Dek. Keduran. Kurang pas lho, Mas. Kurang Dek. Apa Dek? Rene to. Keduren apa Dek? Gah ngentokne keran mau. Mas, ora apa-apa lho, Mas. Vitamin kuwi. Go do. Dengkulmu. Rungono. Cek sirang. Heeh. Deng tak tok ya sama. Dek. Ora usah. Kae lho. Tak kekrek tenan. Cari aku ora mau ngomong. Ayo. Sirang. Kono. Sok senggak yo gak pas Dek. Ora roh, ora Aku genah. sing ngetipu ngis aku. Ya. Tato gendang dut, tata tonto gendang dut. Duh, ketipumu kekencengan kuwi. Kendonono tak tung gendang tuk dut. Tato gendang dut. Gak kena ketipumu. Tato gendang dut. Jebolan sik ketipungmu gantinan kulit kacang ijo. Kowe rumangsaku angel lho momon karo awakmu sisi. Jrek sik. Angel. Sesal ya, Pak. Urung kok, Mas. Ya. Tato gendang dut. Sis. Deloken penyanyine iki lho piye. Delok. Bengi iki iso ngengeti reko hangis ngelali. Hop. Ini Pak. Ben enak Mbak, sampean madhep rono. Iki lho ya. Oh, Mbak gerak lagu to, Dek. Ya, iki lho. Ya. Jreng. Sampeyan sing nyanyi sing gerak. Rambutnya abang. Masuk. Kaya boy. Mas, ngelali aku nyuwun rong versi. Versi satu. Sing sak pupuh digarap keroncongan halus, Ya. sing sak pupuh digawe iramane rancak. Oh, ngaten. Irama rancak sing senggake. Berarti lah awakmu keroncongan halus yang cukup ngene tok. Jajal keroncongan ya. Bengi iki iso ngengeti niko hang wis lali Tak dung tak. sun pageni langsung ke rumah dong wis mecar riko ngelali. Hop. Dadi enek ngene barang. Oh ngono. Wis mulai hae-hae bareng. Ya, dadi ngene. Ngene ya madhepe. Jajal, iki. Ayo, sik, Pak. Angene pas hae-hae omongi ya, Dik. Iya, yang tak omongane. Iki tangane ngene. Iki, Pak, piye ame gak penak iki rada ndek sithik. Set. Nah, iki rada mundur, sik. Iki rada mundur. Iki masuk. Kok masuk toh? Nah. Ya, wes ke ya. Masuk enggak wis hae-hae bareng, Dik. Urung. Ya ampun kalah karo dagelan. Ini rombongan sawan 2 tahun lho dicedhiti bok karo masuk ngono ki ngadepan ku debok. Wis salah Sampean ya cukup debok kok. salah dadi dalang. Sewengi ya debok tok. Ngene ya, Pak. Ngene, Pak. Karano, Dik, karano. Oke. Yuk. Mulai. Sik. Napa? Kuwi bokonge piye bokonge? Ngene lho, Bos. Rada Dek. Lho, lah masuk. Payu. Sik Mas Persil. Cel, pengen dinganane wae terus piye? Ya keri lho, Dek. Jajal aku. Alah opo. Sok kapan? Engko. Lis. Aja nganti lali cengkoke bokong nguyek ya. Nah, Oh, jadi nggih. ngene lho, Bali. Bokong nguyek ben iso lambene ben iso. Ayo. Jajal sithik. Lho, tangane sing ki. Lho, ya jajal. Tangane ning kene, Dik. Bengi. Ayo, Mbak. Bengi iki ison. Sik. Wale kuwi. Aja mbok ongkek rene. Piye? Kancane lingu lho mbok ongkek rono. Lah, Jak, aku penerno tapi kok ndak iso. Nengan sik Lis. Nengan sik. Ning ngene lho, Mbak. Aja ongkekno ning nggonku nglapo enak. Aku mesti dompo-dompo lho. Ngene lho, iki kan sikile ning kene. Ya, ngene. Sik. Kok nyontoni Mbak Ana sik sing kulino. Mbak Ana. Ya, Mbak Ana. Mbak Ana. Kene tak konyontone kene.
Lah iki lho, kita penak, Dik. Ya. Bokone ndi tak Ngono lho nang kok ngisor wit ini lho. Iki lho, Pak, iki lho, Pak. Jadi kan iki ning ngarep ngene to, delon. Terus ngene. Bengi iki. Nengen ngono lho, Lis. Seneng. Kene. Iya. Sik. Nah, iki rada ning iki ngene. Nah, iki rada mudhun, set. Iki rada mundur. Masuk. Iya. Ya harus masuk 2 kali. 2 kali lah aku urung padahal. Urung wayahe. Ayo, jajal. Awakmu yuten lho pokoke engko. Ayo, ngene set. Ngene Pak. Nah, ayo. Bengi iki. Lah! Iso iki. Jangkrek penak iki, Dek. Iki lho Dek dijajal Dek kita. Iki masih jalan sarawe. Iki bokong-bokongane ngene. Niku asal dicobi, Bos. Angsal lho, Pak. Niki lho piye? Oh, entuk. Mbak Mas. Wah, iki apik tok iki, Dek. Dek sing ngabani genti aku Dek sekali-sekali wis masuk Iki sing ngabani Mas Yudo. Nggih. Tangane lho, Mbak, anu sikile rada ngene. Nah. Iki nang kene. Mendek. Bokongnya parane mburi. Keluar. Kok keluar? Masuk. Ora nek keluar iku ora. Masuk sik, Dik. Masuk. Lah aku urung masuk wis keluar. Mungkin berarti ra kuatan kowe iki. Aku gampang keluar lho marai. Set. Loh, aja ndekek maju, rada dundurne. Lah, iki rada di munggahne sithik Loh, ora ngono. Iki rada ndek, set. Lah iki rada dundurne. Masuk. Ngono lho. Hah, aja guyu. Ayo, bengi. Lah iki diuyak ngene, Dek, diuyak. Dek, aku terkena pipis. Dek precil. Ngapa? Aku terkena pipis. Udah dhewe kono lho kok. Nek siji kas. Sinten? Maju. Sinten? Yuten. Lah, Ya, Buten. mah. Buten. Iki Mau. anu. Wis apa? gak kena kuwi dua. Ya yo warana yo. Iki seniore sinden lho, Mas. Malah wis luwih pinter. Dek, awakmu nang kene sik ya. Nyapa? Aku arep Nah, kerokan. coba yuk, masuk ayo yuk. angin. Ayo yo. Ayo, Kaya Bu. apa? Percil Wah, sing Dek, warana, Dek. Mah. Aku masuk angin no. Mah. yo diwarai wong loro. Mas Yudo kok etan kok ngarep, percil kok mburi. Kula ajeng mandap ajeng kerokan. Ajire nyapa lho. Belajar dhewe ngono rasa to. Yo senenono yo. Yuten. Yo. Yuten. Kon lungguh, kono madhep ngulon. Lungguh, Yudo. Dah. Lungguh. Aku masuk angin iki lho. Kowe lungguh. Ora usah masuk angin. Yuten. Dalam. Kandhanono, apa lek mok kaya bocah-bocah ngigolne bokong ra iso. Contone. Iya. Ayo, ndang diunyerne. Piye ngene? Heeh, diunyerne. Lah sak karepmu apa ya kena. Diunyerne. Unyerne yo. Lho. Ayo. Ayo. Dek mana? Aja banter-banter engko nek murid dol. Ora iso. Jaluk pirang jam? Ayo, yo. Mu aku sediluke keluar. Ayo, aku ditantang yo kendange yo. Ayo ora wani yo. Kendangi. Walah wis mini lho, Bos. Sing nome oka. Aduh. Dek aku gak melok, Dek. Aku sesuk mlebu isuk. Iki lho diajari ra oleh kowe ngono kuwi. Gene ya padha ora wani karo aku. Ora wani ta? Wani. Ayo. Kendangono coba dikendangi. Ya. Kene kono wedi dhewe. Dek, Jelas Dek sesuk omah kene apa? nguras WC. Yo, dadekke tembange Mbak Lilis, kaya apa? Yo. Lali. Karo Mbak Imas langsung. Bebas. Ayo Mbak Imas. Hei. Tangannya sing tangan.
tenan. Nah, Nggih. petuk gandengane Sekar dasar gadung. sawang nyegeri. Wah, Dasare sindene Sekar Gadung niku mboten enten sing nguci wani, kabeh mumpuni disengkuyung para niyaga ingkang sampun kondang kaloka. Campur sari. Pemusike ya semono uga. Wis ora enak. Iki karo kiras pantes woro-woro nggih, Mas. Nggih. Tanggal 25, Nggih. 26, 27. Bladekan. Pakis Rejo Balai Desa itu mengadakan bersih desa. Wow. Nggih, dalangipun tanggal 25 Mas Purbo Asmoro. Oh nggih. Saka Surakarta. Nggih. Ya. Oh, nggih, Bintang Pak tamunipun panjenengan boten saged akhiripun kula mbeta Dik Gareng. Oh nggih nggih. Nggih. Bala Dewi. Tanggal 26 campur sari Sekar Gadung. Nggih. Krono jenengan nggih isi bintang tamunipun Mas Pitik Lutuk. Oh nggih. Nggih. Rincang piyambak. Lajeng siangipun 27 menika lomba solawat sekecamatan Rejo Tangan, dalunipun solawat Nariyah Guson saking Mantenan Udanawu. Wih. Lah, tanggal 28 niku. 28pun bubuk sik. 17 selawatan. Solawatan. Lah nggih niku mawon kula ben dagel kali percil mengke. Iya. Yo, kaya ngapa nyuwun gungan Mbak Mujanti karo Mbak Pipit diaturi jumeneng. Yo. Yo. Yo yo, Sopo pit Cak? pit. Yo. Mbak Luki sisan, Mbak Luki. Mbak Lucy pisan, Mbak Lucy. Mbak Lucy. Ki tembange kepelut. Nah, tembange kepelut. Oh, Mbak lagi. Mujati beksan karo Mas Percil, Mbak Luki beksan karo Mbak Mas Yudo. Kali kula. Nggih. Nggih. Sing nembang Mbak. Sing nembang Mbak Pipit. Pipit Ya. Asmarawati. Ya. Ya. Sekar Gadung iki komplit kok. Ledeke ya ana. Wah, pokoke jangkep. Kosidahe ya ana. Lawake ya ana. Wah, Dek aku gak ana to, Dek. Dek. Ilingno Dek terakhir. Putihan gak arep kowe. Tol dun. Botole mudun. monggo Mas dados. Lamun weros liramu niti niki anane tan sarengmu
Wondene kagem kanca-kanca bakul benjing saged mirsani Sekar Gadung wonten Reja Sari Kalambret. Nggih. Bablas lajeng dhateng Kolomayan, wangsul malih dhateng Gempolan Pakel. Wah. Nah. Tanggal 22 Mas Percil, Nggih. niki Sekar Gadung wonten Karanggangsa Prigi. Wah, wonten mriki-mrika. Nggih, niki kanca-kanca budal esuk do mbakar iwak kabeh. Ya lan ndek dhuwit. Coba saderengipun Mbak Lucy kalian Mbak Yuwinartin. Nyuwun gongen saka panjenenganipun Mbak Luki, Mbak Punjung, Mbak Lilis, Mbak Ana karo Mbak Imas. Sedanten iki. Kaya ngapa? Komplit. Mangga. Disuwun jumeneng. Sepote Mas, yo. Yo. Tembange langsung Mas, kaya ngapa? Yo, iramane sing rancak Carmila, yo.
pundhutane ingkang mengko gati Mas Percil. Ngersake Sarip Tambak Yoso. Nah, Mbak Lucy yang berperan Sarip Tambak Yoso. Yo. Hadirin yang berbahagia, kembali bersama dengan seni lodrok tradisional. Pada malam yang berbahagia ini menampilkan sebuah cerita legendaris, yaitu Sarip Tambak Yoso. Pada malam yang berbahagia ini tentunya menghibur warga masyarakat semuanya lewat sebuah cerita yang sudah tidak asing lagi, masih bersama dengan seni lodrok tradisional Sekar Gadung. Tadi siapa? Sarip. Pada malam hari ini akan ditampilkan pemeran-pemeran yang sudah tidak asing lagi, yang sering menghiasi layar kaca Anda, baik kaca lemari maupun spion, Kuclok kok itu kijane. Kaca televisi. kaca televisi. Artis yang sudah tidak asing lagi, baik di dunia maupun di akhirat, Bongko artisnya berarti kowe. yang sering dipanggil untuk mengisi acara di kabupaten, dipanggil mengisi acara di kecamatan, dan akan dipanggil menghadap Tuhan Yang Maha Esa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akan kita tampilkan Mas Percil sebagai Tasrip. Sarip. Sama dia jenenge? Tasrip pula Pak. Sarip. Dan Pak Lucy Brahman akan berperan sebagai Mboe Sarip, dan saya akan berperan sebagai Saidu. Paidi. Apa kan musuh Sarip siapa? Anu no, apa ki jenenge? Paidi. Paidi. Dan juga berperan sebagai Company Walondo. Sutradara. Siapa dek sutradaranya? Ki Minto Sudarmoro. Kiminto Sudarsono. Selamat menyaksikan Sarip Tambak Yoso. Mbok esek ngudarasa, Mbok esek. Mari masak. Tapi ati kok panggah sumpek bae. Ora duwe duit, saben dina ditagih utang. Mari yang dina anakku ya. Pas basa. Mbok, aku sing teko mbok bare awakmu mbok saleh. Matamu lho. Ya apa ta? Wedang mbok teraki. Ya enggak ketok. Sing sopan iki tau ndelok lodrok ora? Aku sik doyan, Mbok. Mbok, aku sing teko, Mbok. Sarip Tambak Yoso. Mbok. Teko unduh Lombok. Ora, Mbok. Ora, Mbok. Iki aku barek mlaku mlayu, Mbok. Aku mlayu diuber barek londo klaper terus as wajik Waru abang. aku diuber londo, Mbok. Londo ape tak pateni barek aku, Mbok. Londo kurang ajar, Mbok. Ape ngorak-ngarik gonku, Mbok. Gak iso. Nggone Sarip Tambak Yoso ape dijajah Walondo gak iso, Mbok. Aku sing berontak, Mbok. Kowe berontak kowe manani Walondo tapi kok mlayu ngising-ngising sembok kowe. Nyapa, Mbak? Aku gak duwe dhuwit. Aku luwe. Dadi kok arep mangan. Ora, Mbok. Aku tak ndelik, Mbok. Engko lek nek londo rene omong ana Sarip aja ning kene, Mbok ya. Sesuk esuk aja sore jawan tak pateni londo-londo kabeh, Mbok. Ya, Mbok.
Aku ndelik ning ndi, Mbok? Ah, masuk, Mbok. Sarip ndelik, mbok ijen londo teko. Mau kan mboke sare durung 25. Saiki ganti mboke sare 45. Umure ta? Aduh, lama menjaga sekian. Mau cari selingkuhan kok ini aja. Ada dalam tapi patah udah kebanyakan. Permisi and assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah iku enek panganan nunduk kaya ngene. And Mbok Zarip dikenalkan and saya adalah London Butel. Kamu Malondo kok ada Malondo yang semeter potong loh ya. Biasanya Malondo itu panjang sangat semuanya panjang. And saya Londo and tapi saya di bonsai. Kamu kenapa mau kesini? And saya kesini and saya mencari and Zarip and Cok Pegelinu. And Zarip sudah mengobrol-ngobrol dengan si Belanda and Belanda akhirnya menjadi kemerdekaan pada Zarip tanpa Yosef pada malam hari ini Boy Zarip. Ngomong ngopo tuh bocah iki? And saya sebagai seorang Belanda kompani sebagai wakil dari kita menggunakan dan Zarip saya akan mencari kedua itu. Mengobrol-ngobrol di tempat tangsi Belanda. Dan kamu tahu ini apa? Tahu ini apa? Pistol. Pistol matamu, tanganku, tak ngelek. Dan mencari elemen si Salih tambah Yoso yang sudah mengobrol-ngobrol dengan si Belanda yang akan saya bunuh, akan saya bawa persembahkan kepada kompani Belanda. Kalau gitu, ayo kita bobok. Oh, kalau mboknya Zarip yang kimplah-kimplah kayak duduh gulai, dan saya juga mau. Saya juga sudah lama menduda Mbok Zarip. Bagaimana kalau kita gendaan? Iya, jangan kamu halang-halangi. Loh, Oh. jangkrik mbok piye iki kon delik malah kon mateni. Ternyata kamu di sini, Zarip. Kamu ternyata di sini. Tuh cari di mana-mana. Kelakuanmu seperti itu, Zarip. Kamu sudah kurang ajar, berani sama Belanda. Kamu kurang ajar, Zarip. Berani kalau kamu sama Belanda. Berani sama kamu sama Belanda. Tidak seperti itu, Zarip. Tidak seperti itu. Kamu harus aku bunuh. Zarip tambah usah. Hah. Tolong. Wong karepmu londo wong kowe wong ijen kene wong loro. Karepmu piye? Lontone menang lho, Dah Dik. ra iso. Pokoke iki. Kowe sampe jejeg-jejeg karo aku. Wani kowe karo Sarip. Aimu. Saya mau nyilih korek. Kayak apa? Hah? Ora isin aku. Hei, Londo, kowe tak pateni. Iya. Sarip mati, Mbak. Dek wedi dak. Iki mati menengo. Aku gila. Langkaono ben urip. Ndang. Masih awakmu dipateni sedina ping 7, nek mbokmu isih urip, awakmu gak bakal mati.
Roh kedadian apa to, Dik? Pantai Serang, Dek. Kan riwuk-riwuk. Masa to, Dik? Tenan. Biyo, desa Suminar. Ora iso, awakmu londo tak pateni. Ah! Waduh, mati. Anu kula ngampil sindane setunggal nggih. Ya ya. Anu, yuk, ana yuk. Diluk yuk. Dek aku wis urip kok, Dik. Dek aku urip. Dek aku mati etok-etokan. Dek aku urip dhewe lho, Dik. Ora. Ngampil nggih. Heeh. Dek aja iki, Dik. Karo aku mau nyio-nyio saiki bagi aku. Ye. Piye, Dek? Omoke nek kulaan mbako ning ndi? Nyapa? Nyapa? Bayu iso nyumpel. Bane ra tau. Wah, Nggih, pramen-pramenan iki ludruk-ludrukan panci pesenes pemain ludruk. Pun kelambah nggih Mbak Nggih, Yu. nggih. Mbak Lucy lenggah rumiyin mangke kula nyuwun sak tembang. Niki teksih wonten fragmen setunggal. Loh, tesih. terus ya. Pundutan ingkang saking Mangku Gati ngersake fragmen entit. Lah niku senengane. Krek. Yu ten ngadeg yu. Ndi anu? Ngadeg. Make up. Make up lho, Dik. Yu ten ngasto make up. Golek karet. Wah, kira menengah jengkrik tasah. Wes. Kancane ra sambekan barang kowe. Golek kemul nggih pundak. Tak dandani meneng wae. Dik aja kantil-kantil, Dik. Ora. Nyapo lho njaluk koyo ngene. Lah cerewet ae kowe. Niki pundutane ingkang Mangku Gati. Meneng ta. Kapok ngono ora. Kowe ora tak eloki kapok engko. Pundutan saking Ibu Asmiayah. Nah. Kurang gede. Larane yo, Bu. Cerewet ora tak eloki lho engko. Biasa Dik carane kok ngene dino kok ngene kok. Wis jane ra njaluk lho sing di omah engke dalangi lho. Tak tapuk lho, sik tak tapuk lho. Ya lek ditambahin ora apa-apa lho, ana apa-apane to piye to, Dik? Loh, mengko arep ditambahi karo Bu Putih-putih kene to karo ireng. Ireng. Duh. Aku sumuki. Ya, sik. Ya, coba. Madep Yuten lah, karo madep dodo lah. yu, ya. Ya. Iya Wis ki. Dik lah. Lah, musik tak pisan kestrewet ta antu. Angkrek mosok rokok-rokok ya ra enek ngono mah. Membo dadi wong tani Ragil kuning. Sang Hyang Wentet. Ayu Srukas maran anyawang tegalan saben Sik ta meneng kurang sitok lho, kurang. Nontonnya jam. wis nglamar sang panci si entet tekan mami anteng dot tekan pindah apisan rakil kuning pasti bakal ngerti mulane andangku si entet kang lagi tuh
Aja nang kono. Engko nek tiba. Oh, aja ngoyo nang kono tak. Sing nandur gedang Edang apa? delondeng Ondeng apa? delondeng Ondeng endi? kuwi sapa hente Andong, ondeng. Ngomong apa iki kandhani ngomong ya apa? Tit Apa? lek gedange dalange Ingkong. ingkang Ayo, lek sing di omah delondeng Pak Ito. Pak Brayut iki gedange ndelondeng. Ondeng apa iki? Ngandel apa yuk? Ngomong apa ta, ngomong apa? Ngandel apa ya? Hei. Uyuh. Andel apa mau? sing nandur Edang. terong Eyang. Terong. gandul Oh alan. gandul Dadak dijeridetne bae. Eyang ngandung. kuwi sapa hente Anjir ya ngandung. Gandul. Ngandung. Gandul. Ngandung. Gandul. tak kandhani ya Tit terongmu sik gandul apa ora Anjung iya, eyange uket iki. Apa? Eyang, Ungketnya apa? Ungketnya apa? Mungkret. Tit aku mau weruh lho teronge kuwi tak langkai mau teronge burek aku ro Ayo teh ngosoke iki. Asa ilamu Burek tapi tak cet. dipangan uler Pangan ulang aimu to. Omong apa? Awakmu. Ah. Mosok awakmu aimu. Ngandur aku ya apa anak apa ya acing ngandung aku ya apa anak apa ya tak ngerti ija Jale apa? Ngomong terus terang. Arep nyapa to gebres ta? Nyapa? perih dek anune Kena apa to kena apa? nek idep aimu Apa? Ngomong apa? awakmu Ijale apa to Tit piye bisa ada enggak pret nih ya tak apa Apa? ya nek hente hai tak ipisi sing nandur blonceng onceng engkong nengen apa engkong ima bengkong nengen engkong nengen wae Pak Into tak kandhani Tit Kono rame lho. sing rebapi lho bloncenge wis ora bengkong oh ya engkong wi onceng wi enak wis ilang bungkret ketemu ra iso onceng Bloncenge ndi kluke Ini sopan. lho ini lho ye taton apa hente tekan Pipis. cepet jeneng aja bae ipis udu ipis langsung tapi pisne opo Wis gedhe ra teteh. Pipis. ipis sing nandur rambutan embutan Kesusunan. embutan rambutan embutan keruwet embutan wet Rambutan. embut wet rambutan keruwet embut wet tak kandhani rambutan kuwi keruwet embute beda karo apel iku apeng apel apengku emot ontol Apa? Iki omong apa? Apel ontol-ontol barang lho. Bintang ya bintang kok iso tekan ontol-ontol. emot wi lho aimu emot ontol Remote control. emot otong Kontrol. otong
Leset sithik mlebu penjara kowe. Otong. Entit tak kandhani ya. Nek rambutane kuwi lho. Ki, Ndi? iki ora nek rambute. Undung wi Iya. undung. Undung. Kowe pengen ya? Ndak ingin Oh, atuh. ndak pengen. Atuh rambut iki yang nom-nom iki ketuaan. Entit rambutanku nek tuwek malah legi lho. Gak enak pahit. Legi tenan. Pahit toh ya. Iya, masa. Rambut ireng. Rambut iyeng. Rambut iyeng bae Pak. Oh, jawab. Nandur aku ya wo ya anak kap ya nandur aku ya wo ya anak kabeh ya wo ya tak ngerti ija Entit ijole sesuatu wae ya. itu Heeh. itu jadi kayak cek Ndak. ayo tekan aku Ngomong apa iki lho? Jare mau rambut aku mau. aku atok ampunan Heh? Entit tak kandhani. Atok ya apa? ya akhirnya rokok lho Lek rambutane Bu Eka piye arepmu? aku saya nanti Pak Ito Rambutane sik enak lho. oh ya Ngomong apa iki lho? saya Ora jelas. Tenan. Ya wis nek ngono tak bali ya. Ayo wis suwek ya. Mau gak kelem tuwek wae to. Ayo awakmu cek nyom. Ya ngono lho. Cek manis cek nyom. Apa ta kenyal. Iya cek jaya. Ragil kuning, akhirnya wis ngerti badar sejatine wujud, awakmu dadi panjas mara bangun, ngono lho. Nah. Malih. Ngalih. Oh. Si angel. entet atine masa diece. Ayo. Sae. Pun. Mbak sae. Lucy? Nggih. Kula nyuwun gungan khusus kangge nem-neman ingkang kepareng lenggah wonten Monggo, ing Mbak Tlatah Lucy. Maron. Keparenga panjenengan ketang sak tembang dangdut khusus kangge kanca-kanca nem-neman Maron. Ya. Aja dilapi to, Dik, ki engko. Gara-gara sik njaluk entit neh lho. Mengono rokok to. Gumantong rasa. Siap. Ini spesial buat mas-mas yang kaula muda. Lagu sing keren. Iya. Yo, dados.
Mas Percil, Mas Yuda, mangke dilajengaken wonten wanci gara-gara. Nduk, ayo cawis uba ramene sesaji nok. Ayo, ndak derekake yung. Kandhane kang sekar kadoh